meneh ya memang bolak-balik sih. Yo enggak sok ben kelupa maneh. Nek entuk iku ku terus langsung dianokno ae. Dikulakno akeh nek misalkan saiki duwe 40 galon yo. Gak apa-apa sementara 40 kuwi 20. Engko nek gak aku tuku nggone Asmuri ae. Umpamane aku tambah 20 lagi kan 30 berarti. Kurang berarti 30 ya. Neng omah wis enek 40 kurang loro maksudnya. Iya. Jadi kan semeh swidak. Wis swidak. Engko sing 30 asli 30. Biasa dadi gak bolak-balik kulaan. Jadi ya lumayan iki. Coba perkara iku penting perkara niki galon terus LPG. LPG ini kudune duwe akal. Iya. Tane ngomahmu tiara kae 40 lho. Iya iso 45 lho. Yo gantek sih tak kena ayu W 13 kok. Terus dijeluk anane Asmurine. Neng kono ki marai masih barangnya akeh ki iso omae rondo gede. Omae gede sah marai ngarepe. Neng menurutku umpamane tokone mbok kayak ngomah yo. Gudang kuwi nggo ada tandon banyu, gas. Disane ngono-ngono iki terus tapi nek dirapeti misalnya yo ai beras opo tapi dikei apa kontainer beras wis di rong kilonan setengah iki. Beras tepung barang pamane yo sak kontainer tapi aja sing gedhe. Macem-macem kok terus dikei tulisan jane gen gak keliru. Ya kuwi njoba barang ora nek ngono iki sak ro aku apal. Kuwi njoba tulisi iki wong-wong rawon kene ana iki, oke ana iki. Ora terus. Arek badine sithik. Lah wong koyo mari sapa nggo masaki apa ta? Masakku. Kuwi ndang ora enek 5 repes sak repes. Porong repes. Pokoknya sak renteng badine 1000. Padahal sak renteng isine 10. Mm-mm. Berarti satu biji kan 1 rupiah. Yes. Iya no. 100 repes. 1 rupiah no. 100 repes. Nek 1 rupiah kok ora mbok 10 repes. 10 repes iki. Ya dienek-enek nah aku yang buat bingung pokoknya nengarani ngono. Jadi badine 100 kok. Ya yang ini kan jurah lucu lah. Ping 10 jadi 1000. Oka nek dijual 750 larang. Kok larang men yeah. Nek kene padahal nek budal kangelan bensin wong, parkir wong sing kelilingan bronjong itu ya 500 sih. Oncales. Enggak maksudku ki nek memang kowe gak gelem kei bensin utawa parkir, tuku dene pasar kono lho. Mosok kene blanjakno kok ora entuk opah. Lah iki jane regane sampeyan ndak? Iya. Ngono ki ojo dikei rego. Pabrike. Heeh. Nek kaya kapal api lho. Ora dikei rego. Dadi nek sing nek sing nganggo gula dikeki tapi nek sing ora nganggo gula ora dikeki. Dadi iso. Loro 500, 2000.